Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil wahidil qahar, al-malikil jabbar. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, nabi'ul asrar. Wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh, alladhi tawarramat qadamahu likathratis sujudi bil ashar. Allahumma salli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryaqil aghyar wa miftahi babil yasar sayyidina wa maulana muhammadinil mukhtar wa alihil athhar wa ashabihil akhyar. Subhanallah, pengajian malam hari ini sangat meriah dan gempar, didukung suasana langit yang terang, lembulan bersinar. Ada iki lampune yang wakeh terang memancar, sing rawuh nggih kata sami lenggah berjajar, sing ora oleh kursi do tuku kloso terus digelar. Mugi-mugi pengajian niki mangke saged berjalan lancar, mulai awal ngantos akhir mboten wonten sing buyar. Kapan ngaji urung rampung kok ana sing buyar, berarti gak sayang karo Pak Anwar. Donga dhateng Allah sedaya jamaah muga-muga pinaringan pikiran ingkang longgar, dipun paringi ati ingkang jembar, dipun paringi rizki ingkang lancar, uripe bener mboten kesasar, saged nampi ilmu lan imane kuat mboten nganti udar, kenek digawe sangu mulai donya ngantos benjang yaumil mahsyar. Mula kegiatan ngeten iki kudu ditingkatno supaya agama ten daerah mriki saged syiar. Masyarakat lan rakyat kalih undang-undang negara agama semakin sadar. Ibadah lan muamalah dilakoni, duwe utang pajak ya kudu di. Mergo lek ana rakyat duwe utang pajak ora gelem bayar, ku jenenge rakyat kurang. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli amma ba'd. Janabal kurama Masyayikhanal A'izza wa ulama'anal ajilla, sedaya para alim, para bapak kiai, para ibu nyai, masyayikh, asatid, para sesepuh lan bini sepuh, engkang tuhu kinabekten, engkang kula ta'zimi, engkang dipun mulyakaken Allah, para pejabat pemerintah dalam semua tingkatannya, jajaran Muspika Kecamatan Balen, Bapak Kapolsek atau yang mewakili dan seluruh anggota yang hadir, Bapak Kepala Desa, sedaya perangkat desa, ugi tokoh-tokoh masyarakat ingkang kula hormati, kanca-kanca pemuda, kanca-kanca panitia ingkang kula tresnani, para bapak, para ibu, para sederek, dulur-dulur kula, sedaya jamaah ingkang dherekaken hormat peringatan Maulid Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wonten ing dalu menika mugi-mugi sedaya tansah pinaringan rahmat, hidayah, maghfirah,
barokah soho ridhanipun Gusti Allah. Amine kok gak tenanan. Rondok telat. Setelah berbagai rangkaian acara kalau wawun jenengan derekaken niki ceritane kula diutus ngisi pengajian. Sing leres niku pengajian napa pengaosan? Pengaosan napa pengajian? Nek aku seneng pengajian. Mergo nek pengaosan niku sing teko dikai kaos. Lah pengaosan. Tapi nek pengajian sing teko dikai aji-aji. Sampeyan milih ndi dikai kaos karo dikai aji-aji? Kaos yo arep. Pengaosan ku sing teko dikai kaos. Ya nek kampanye. Wakeh niku pengaosan kenggene partai-partai. Tapi nek pengajian ngeten niki sing teko dikai aji-aji. Tapi aji-ajine dudu akeh. Dudu sabuk, kol buntet, merah delima, naga sasra, naga sari. Dudu keris mboten. Aji-ajine rupa kalimah tauhid. La ilaha illallah. Sapa wonge nyekel aji-aji niku kelawan bapoh, mongko wong iku diparingi slamet bejo mulya donya akhirate nganti kan iso mbukak lawange swarga. Sebab la ilaha illallah niku disebut miftahul jannah. Minangka dados kuncine swarga. Niku sing iso nyelametno, mulyakno kula sampeyan donya akhirat. Lah nek aji-aji liyane kaya keris, mboten niku ten donya duka wonten manfaate duka mboten kula mboten ngertos. Sing jelas lek no akhirat mboten enten manfaate, ora iso mbelani sampeyan. No alam kubur mawon niku mboten enten manfaate. Sampeyan duwe senjata apa? Duwe keris apa? Malaikat mungkar nakir yang siap menghadang sampeyan. Niku ora wedi karo keris, kala munyeng keris Kyai Sengkelat, apa maneh keris Patih, keris Dayanti. Sing iso nyelametno kula sampeyan, mulyakno kula sampeyan niku kalimah tauhid. La ilaha illallah. Lah carane golek aji-aji niku nggih lewat ngaji ngeten niki. Ketoke lak remeh to nggih, jenengan trimo lungguh bersimpuh tapi ternyata atine tawajuh dateng Gusti Allah. Kelihatannya sederhana, hanya duduk tengok-tengok nglimpruk sikilmu mbok tekuk ana sing wis ndingkluk sentak-sentuk mergo ngantuk. Kesuwen. Lho wong imbal-imbal kok ya. Lho ngeten niki subhanallah, ribuan malaikat hadir di majelis ini ngepung kula panjenengan sami. Nek malaikat-malaikat mau dok istighfar. Nyuwun ke ngapura dosa-dosa kula njenengan sedaya dhateng Gusti Allah. Lho nek sik njalukno sepura si Anwar Zahid iso uga ora mandi blas. Tapi lek sik njalukno sepura para malaikat diijabahi dening Gusti Allah. Mula wong Jawa biyen niku duwe tembang rupa suluk niku tinggalane para wali. Aja turu sore kaki. Ana dewa ngangklang jagat umplung nyangking bokor kencanane. Dadi jam-jam yah menten niki Gusti Allah ku ngutus para malaikat diken mudhun ten gene langit donya. Nah terus malaikat mau didawuhi karo Gusti Allah. Hei para malaikat, kae
delok to kae nenggone Mbah Ora kae wong-wong do gemberuduk rono cilik gedhe nom tuwa lanang wedok gemberuduk teko nang Mbah Ora ngarepe masjid wong wayahe liyane do ndelok TV dhewe kok budal ngaji wayahe liyane do ndelok kendedes dhewe kok ngaji mendeles liyane do ndelok ken narok dhewe bengi-bengi kok sek melok ngaji mlorok liyane do ndelok putri duyung dhewe kok malah budal ngaji maulid nabi berduyun-duyun kae sing dok ngumpulno ngarepe masjid Mbah Ora kae potongane wong sing dok bermasalah kae delok to raine ketara kae kae mesti duwe cita-cita kae mesti duwe harapan duwe kekarepan sik takoni malaikat wong-wong sing dok nglumpuk kae lho apa karepe kae apa cita-citane kae engko tak kabulno kabeh tak turuti kabeh. Mulane malaikat mung kan digambarno ana dewa ngangkelan jagat. Nyangking bokor kencana dihadiahno sampean. Isine apa? Isine donga lan tetulak. Isine donga ndongake panjenengan gen manfaat gen barokah sekaligus tolak bebaya, tolak bala. Sandang kelawan pangan iku bagianipun. Orang samplung, samplungnya wis nang ngarep kok. Nduk ngeten iki mangke jenengan wangsul niku sami mbekta sing namine barokah. Lho nek diomongi ngene kadang wong Mbah Ora ki ya mbantah, gremeng. Kabeh kiai nek ngaji ya padha ae. Sithik-sithik barokah, sithik-sithik barokah. Barokah iku apa? Jenengan jangan menyepelekan yang namanya barokah. Memang barokah itu kayaknya tidak ketara. Ora ketoknya. Ya tidak ketak. Gambarannya kayak cinta. Love. Itu ada tapi enggak kelihatan. Ketika dada berdebar-debar, hati pun ikut bergetar. Jantung berdegup kencang, ada spirit yang menyala, ada semangat yang membara. Setiap jumpa sama si dia, hati sengkring-sengkring. Itu berarti kan ada cinta. Wes, ono tapi ora ketok, ono tapi ora ono. Orang rungokno wong nyawang iki sampeyan. Baleni barokah iku ana tapi ora ketok tapi ana. Kula sampean mangke bakal dadi wong sing cerdas. Nang mempunyai kecerdasan yang komplit yang sering diistilahkan intellectual quotient, emotional quotient and spiritual quotient. Understand? Nah, gak ngerti gak apa-apa. Pokoknya sampean nyaut yes ngoten. Sing semangat. Mboten ngerti mboten napa-napa. Paling mboten kan ngelegakno kula. Di kula baleni meleh kata-katanya, nanti tolong jenengan kompak. Yes, yang semangat. Oke? Kecerdasan komplit yang dimaksud intellectual quotient, emotional quotient and spiritual quotient. Understand? Yes. Tau gak ngerti ya wis pokoke yes. Kula paringi gambaran simpel sederhana mawon. Cerdas intelektual. Niku umpama jenengan maca istighfar nggih. Astaghfirullahal azim. Niku nek maca bener, makhraj tepat sesuai dengan kaidah tajwid yang ada. Bagaimana melafadzkan sin kecil, as bukan ash, bukan ash. Tapi Astaghfirullahal'adzim. Itu baru intelektual karena hanya berkaitan dengan tajwid. Emosional belum tentu, spiritual apalagi. Maka lesane kadang fasih tapi atine mboten fasih. Lah emosional itu kalau istighfar kita penuh penghayatan dalam hati, lesane astaghfirullahalazim, atine ya Allah Gusti nyuwun ngapura sedaya dosa kula Gusti,
Lajeng dosa-dosae dilapurno kabeh nang gone Gusti Allah. Astagfirullahaladzim. Lapor ngrasani wong. Lapurno. Astagfirullahaladzim. Lapor nyelathu bojo. Astagfirullahaladzim. Lapor mendem. Astagfirullahaladzim. Lapor besong. Laporno niku emosional. Nah, tingkat spiritual itu ketika istighfar kita di play oriented kan ngerti to ora iki. Diimplementasikan, implementasi yo garo. Ancen roh mutrasi yo. Diterapkan dalam sikap sehari-hari. Artinya setelah istighfar perilaku kita menjadi lebih baik. Kulo sampean kok lek wis iso ngono bisa mendapatkan ilmu dari mana saja. Kan ilmu itu sumbernya teko ayat-ayate Allah. Lah ayate Gusti Allah niku wonten ayat kitabiah berupa Al-Qur'an, wonten ayat kauniyah yang berupa gejala alam, fenomena alam, jagat raya semesta. Ini juga merupakan ayat-ayat Allah yang apabila kita cerdas dalam membaca, kita akan mendapatkan ilmu, hikmah dan rahasia-rahasia yang luar biasa. Allahumma sholli ala Muhammad. Kula paringi contoh. Bapak Ibu misale jenengan kepengin dadi wong sing loman tanpa pamrih. Ikhlas dalam berbagi, ikhlas dalam memberi. Nek ngekei ora arep-arep imbalan, ora arep-arep balesan, ora arep-arep matur suwunan. Ibu bisa belajar dari matahari. Seorang mriki srengenge nggih. Sorry, soalnya ngen kula nek ngarani matahari. Coba perhatikan. Srengenge kan corong baorong. Perhatikan itu. Tiap pagi dia meletek. Apa ya? Ya terbit. Dari timur. Muncul, meninggi. Kemudian matahari itu selalu memberikan sinarnya yang sangat bermanfaat. Kepada apa saja, kepada siapa saja. Dia terus memberi sinar, terus berbagi sinar, terus. Meskipun yang diberi sinar tidak pernah berterima kasih kepadanya. Matahari enggak peduli, terus dia beri sinar, terus dia berbagi sinar. Sing dikei sinar cek matur suwun, cek gak matur suwun, gak ngurus. No, I reckon you. Yang penting aku memberi, memberi dan memberi. Aku enggak ingin ucapan terima kasihmu, aku enggak ingin balasanmu, aku enggak ingin imbalanmu. Iki hati sing apik temenanan. Makanya Rasulullah itu digambarkan anta syamsun. Engkau laksana surya. Matahari yang memberikan sinarnya, manfaat sekali itu sinar. Meskipun yang disinari tidak memberi ucapan terima kasih sama sekali, gak ngurus. Saman bedino lah oleh sinare srengenge nggih. Nate matur suwun. Srengenge gak ngurus. Nah, ibu-ibu kira-kira jenengan saged gadah hati kados ngoten niku napa mboten? Pret. Ngrasakno duwe hati ngono. Nah, wong buan balik ora imbang ngono. Wong sak desa krungu kabeh. Lah iya to yu, yo aku ki ora nyangka. Lah nek wong iki kelakuane kaya ngono kuwi, mosok to yu nane wong duwe gawe aku nek menyang ane iki suruhan iki yo 150. Aku dhewe yo mbrengkut berase 5 kilo setakai klopo 3 mikriting 2 lengo 2 kilo ana brambange barang. Bareng iki aku duwe gawe kok nek balekno ya Allah. Teleming lanangane nek suruhan yo mek slawe. Makanya kan sering saya sampaikan, wong apik niku nggih, diapiki wong yo tetep apik, dieleki wong yo tetep apik. Kaya uyah, rungokno. Uyah sing apik niku uyah sing asin. Lah iya. Uyah sing apik iku uyah sing asin. Diasini yo asin, senajan gak diasini uyah yo tetep
Asin. Lak mboten wonten uyah kok mikir, aku nek diasini yo asin, nek gak diasini aku yo emoh kon asin. Gak ono. Uyah mbak ora kuwi. Aku yang asline apian, Mbak. Pokoknya wonge gelem apik karo aku yo apik. Lah nek wonge ra gelem apik karo aku dikokon apik. Lah kok nyimut. Coba ibu misalnya jenengan dieleki wong, difitnah wong, dielek-elek entek gak mek karo tangga. Wis, ndak usah dibalas dengan elek, ndak usah dibalas dengan fitnah, malah runyam ndak karo-karuan. Tenang mawon, balas dengan kebaikan. Ben dielek-elek karo wong nang kuat pirang dino dene elek-elek sampean. Wis tok, tukno ae. Ibu bapak bisa belajar dari pohon mangga. Memang kene lek ngarani wit wit pelem. Coba pohon mangga itu kalau daunnya terlalu lebat, kalau daunnya terlalu rimbun, cara mbah ora apa? Godhonge ketel kaya apa? Ganti ginyo kata-katane. Kuwi tambah rumbuk tambah. Pikirane tekan dinding kok. Yus pokoknya ngono kula. Pokoknya nek godhonge akeh, iku wohe gak iso akeh. Makanya menjelang musim buah, iku biasanya kan dilukai dulu, dirembasi dhisik. Lho, bar dicatoni, bar dirembasi. Wohe dadi akeh. Pohon mangga itu dilukai, dirembasi, buahnya semakin banyak. Yang kula sampani lho, kadang lagi dilokno sithik wis naik tensi, serengen ngamuk. Dilokno titik wis tersinggung mutung kalah sama pohon mangga. Pohon mangga itu dilukai, dirembasi ra karuan, semakin produktif kok buahnya semakin banyak kok. Dan hebatnya lagi pohon mangga itu dilempar pakai batu, dia mbales pakai mangga. Diantem nggih watu lho mbalese pelem. Apian. Nu sampeyan diantem undi-undi mbalese alok, undi-undi tengi ini dikene wong. Ini sebenarnya kan tugas kita itu berbuat baik. Yang namanya akhlak itu intinya ya berbuat baik. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dipun utus li utammima makarimal akhlak. Ge nyempurnakne akhlak-akhlak sing sae. Lah intine akhlakul karimah itu ya berbuat baik. Hal jazaa'ul ihsani illal ihsan. Ora ana balesane perbuatan apik iku kejaba keapian juga. Artinya, kalau kita ingin mendapatkan kebaikan yang banyak, ya kita harus berbuat baik yang banyak lebih dulu. Sampai Kanjeng Nabi niku dawuh ngeten. Istanzilur rizqa bisodaqah. Turunkan rizki dengan bersedekah. Kula sampean kulek kepengin nampa rizki sing akeh, tokno sedekah sing akeh. Niki kan bertentangan dengan teori ekonomi to. Teori matematika lek pengin duwe akeh, pemasukan sebanyak-banyaknya, pengeluaran ya wis kaya kelakuanmu lah. Niki kan mboten to. Kula sampean kulek kepengin nampa rizki sing akeh, tokno dhisik sedekah sing akeh. Lantek, Pak. Ibu, jenengan damel kolek 10 mangkok. Terus sampean njukuk sak mangkok ae. Sing sangang mangkok ndum-ndumno tanggane sampean. Niki itungane sampean bati apa rugi? Rugi wong mecukil kowe. Ya rugi Pak, wong gawe kolek 10 mangkok kok sing gawe sing bondo mek oleh sak mangkok. Wong iku tuku bahan ya dhuwit ku, tenaga ya tenaga ku, sing ngolah ya aku. Lha kok mek uman sak mangkok lek kenaken tangga. Niki lho sing tak utek-utekno mau ndek kene iki. Niku sampean mboten rugi, bati. Sampean ngetokno kolek sangang mangkok, iki engko sing bali mlebu ning omahe sampean ora mek kolek tok, eneng jeruk yang mlebu omahe sampean. Wong e bar mbokeki kolek kok. Bar kok pasar kok tuku jeruk lho, tok omah nampa kolek sak mangkok. Jeruk sak kilo mlebu omahe sampean.
ana iwak pitik yang mlebu nomahe sampean, wonge pas mbleh pitik bar mbok kei mang apa kolek sak mangkok. Iwak pitik mlebu omahe sampean. Lho, iki jenenge rugi apa bati? Rugi apa bati? Lah, wis mbok lakoni model ngono kuwi. Maka seringkali saya sampaikan, teori agama beda dengan teori ekonomi. Kalau teori ekonomi 1 tambah 1 sama dengan 2, tapi teori agama ndak, kadang 1 tambah 1 sama dengan 27. Dikondani kok halah jare. Satu imam, satu makmum. Imam tambah makmum, sholat berjamaah dapat pahala berapa derajat? Lho, ya toh bener. Malah kadang 1 tambah 1 sama dengan 700. Siji sing sedekah, siji sing nerima sedekah. Dadi tikelno 700. Teori ekonomi ku nek 9 dikurangi 1 sama dengan ora nyaut tok. Teori ekonomi matematik, 9 dikurangi 1 sama dengan 8. Tapi nek agama 9 dikurangi 1 sama dengan 500.000. Iso luwe. Aku takon jawab, "Bu, bu. Jenengan gadah ayam babon songo, terus jenengan kurangi siji, jenengan sodakohno diparingke tonggone jenengan sing mboten gadah. Niku ayame babon jenengan karek piro? Kok iso 8 nek ngitung piye? Wong babon 8 kuwi akhire do rabenan dhewe-dhewe engko terus ngendok-ngendok dhewe-dhewe, ndoke diingkremi do netes. Dadi sak pirang-pirang kok iso 8 to. Dadi pirang-pirang. Halo? Lah nek ekonomi ya, 9 ditambah 1 sama dengan 10. Tapi nek agama kadang 9 ditambah 1 sama dengan 0. Entek. Nek kok iso? Taman 2 pitik songo ditambah garangan 1. Dadi pira pitikmu? Ya entek, mulane wong medhit gak tau zakat, gak tau infak, gak tau sedekah, iku padha karo ngingu garangan. Di sebagian harta bendamu titipane Gusti Allah, amanate Allah. Niku ada yang bukan hakmu. Iku hake yatim piatu, hake fakir miskin, hake masjid, hake musola, hake madrasah diniyah, hake TPQ. Wong sampean gak melok duwe hak kok sampean simpeni. Ora mbok kekno nang gone sing berhak, tidak kamu salurkan kepada yang berhak. Dadi penyakit. Halo. Paham mboten? Ngene. Niki gelas. Orang-orang ini tak ombe usil, ini TKT raleh tak ombe kena apa deh, mbok suguhi barang ngekai ngombe ini dapurannya, kok gelani men ini kok mbok undat-undat. Aku takon niki gelas niki isinya penuh, selama gelas niki isinya penuh kira-kira diiseni meleh apa mboten? Ya orang ngira diiseni orang gunanya, wong wis penuh kaya amber tekan dinti. Orang kalong blas, orang ngira ditambahi. Gusti Allah yang ngono. Kira-kira Allah lek maringi rizki dan panjenenganku jatahe penuh, utuh. Selama gak jenengan long, digunakan ke jalan Allah, gak kira ditambah jare Gusti Allah. Oh, saya utuh. Allah lek maringi rizki nang panjenengan ki penuh, utuh. Gak kira dilong karo Allah, gak kira dientet. Allah gak pernah korupsi. Sing korupsi ku lak Mbah sapa? Mbah sapa pokoke eneng lah. Sapa ya? Wis mbah sapa ae wis. Utuh. Nah, eneng masjid dibangun kok ora dilong, bidek kae. Eneng TPQ rong gablek gedung. Ngajine cah-cah ya sik ngemper nang masjid. Padahal bar panen yo dadi duwite akeh kok ora dilong. Mbidek jare Gusti Allah, ora kalong. Ya rasah ditambahi. Ana tanggane sing fakir dikek mangan sesuk lho kangelan. Ora welas blas, mbidek kae. Alah wis urip dhewe-dhewe. Bahkan ana di kampung sekitarnya itu yang yatim piatu. Udah tidak punya bapak, tidak punya ibu, enggak pernah mendapatkan belaian kasih seorang ibu, enggak tahu oleh kasih sayangnya bapak, atine enggak kedodok, enggak tersentuh sama sekali, bidet. Orang kalong blas kok. Enggak kira ditambah karo Allah.
Tapi ketika banyu iki isine kalong ya gelas ya. Ora-ora ane tak ombe. Cerewet-cerewet anjene kok. Sing maringi niku ngertos, oh wis lokake, wis kalong. Alamat arep ditambahi. Apa maneh kok sampai entek? Niki sing ngekeki ngerti, oh tibake doyan ngombe tibake. Lah engko medhun dikeki sing gelas e kawedhi. Kira-kira seperti itu. Allah maringi rezeki nang kula jenenganku utuh penuh. Masjid dibangun dilong. Ana madrasah diniyah TPQ butuh gedung dilong. Fakir miskin yatim piatu butuh santunan dilong. Allah pirsa. Wah kalonge tak tambahi dan dia bisa dipercaya. Dikai amanat bondo donya lek nasarufno bener. Wah iki dikai kepercayaan lebih. Amanate tambah kata. Paham napa mboten? Mulane wong nek senengane nyimpen nabung niku elek. Saya aku takon dijawab nggih. Nabung niku cara jawane napa? Nyelengi to nggih. Lah nyelengi iku berasal dari kata dasar celeng to. Mulane ada sing dige nyelengi iki lho, mbok gambari apa bentuke apa jenenge ya celengan. Bentuke kodhok jenenge ora kok kodhokan, ya celengan. Lebokna celengan. Bentuke macan jenenge ya celengan ora macanan. Bentuke wedhus ya celengan ora wedhusan. Niku nek apa diarani ngono ku pituture wong tuwa biyen. Wong sing penggaweane ngono ku pancen prilakune kelakuane kaya celeng niku dos pundi? Celeng niku pertama apa-apa dipangan. Wis ngawur sembuwarang dipangan. Yang kedua, celengku nek ape mangan, panganan dikelompokno sik sakake-akeh. Kelompokno wis kaya sampean nek. Oleh panen kelompokno, oleh bathi kelompokno, kelompokno ya ora metu blas. Celenge ngono, engko nek panganane nglumpuk akeh, terus sori rondok jorok, diuyui. Panganane ku diuyui ben ambune pesing, gak diganggu celeng-celeng liyane. Rondok mirip to karo sampean. Kelompokno, lebokno bleng ben ora diganggu karo tangga-tanggane. Cuma bahasamu ora kok terus diuyui ya halus lah sepurane wong butuhanku dhewe ya akeh. Padahal iku asline ya diuyui ngono iku mau. Lho, ilmu itu subhanallah. Gusti Allah nenggake ilmu luar biasa. Ibu misalnya ngapunten nggih, jenengan kepengin kagungan putra-putri ingkang sholih sholihah. Saged oleh ilmu teko pitik babon. Kok ndak diomongi. Pitik babon nih ngekai ilmu. Halo. Pitik babon niku nek bar ngendok, ndoke metu plunyu, mesti melengak mengguri. Lek sampean gak tau niteni to ngono. Melengak dhek ndelok. Yo survei to Bu sekali-kali. Dalam dunia perbabonan. Lho pitik babon ki nek bar ngendok kok ndoke metu plunyu, mesti melengak mengguri didelok bareng weruh. Kaget ya, lih anakku kok ngene to, kok bunder ngene anakku, kok ora padha karo aku, wong aku duwe cakar anakku kok ora ning cakare iki piye iki, aku duwe lar ndes wiwi anakku ora ana lare ra ana swiwine iki piye iki blaene, aku duwe ndas duwe cucuk nah anakku kok ora ana ndase ra ana cucuke iki piye, saking kagete dhek bar ngendhok roh anake mulane kok terus ngomong kok gak cocok, kok gak cocok, saking ane kupingmu kurang cerdas. Nek kupingmu krungune kan kok petok. Kok petok. Nek asline nek mbok rungokno tenanan kok gak cocok. Persis ya wis kok. Pancene sing gare larang ya mergo persise kuwi. Lah terus babone duwe tekad, anakku kudu cocok karo aku. Wong aku duwe cakar kok dhek ra ning cakare kudu duwe. Aku duwe lar duwe suwi anakku kok ora eneng kudu duwe lar kudu duwe suwi aku eneng cucuke anakku kok ora eneng kudu eneng wis akhire babon punya tekad yang kuat topo bronto ngeningno cipto mandeng pucuking grana megek babahan nawasanga madhep mantek marang kang murba waseso nyuwun mring kang maha kawasa si babon maca japa mantra nirakati anak bismillahirrahmanirrahim nawaitul angkrama lillahi ta'ala babon angkrem niku tirakat
Mula delok titeni babon kapan wayah angkrem. Ora medan-medun teko petarangan. Topo dhek manggon ngono kuwi. Topo kok mangane yo siti. Poso soalé masani anak. Yo ora rabenan. Enti rakat kok rabenan. Nirakati anak. Babon wayah angkrem kok pinter, gak medan-medun kok petarangan. Mangane siti. Ora rabenan. Saman titeni kon ndoke buntas. Netes kabeh. Neng anak iso burus-burus apik-apik. Kok iso duwe anak apik-apik? Soale nalika angkrem babone gelem tirakat. Anake apik. Semanten ugi jenengan ibu-ibu nalika jenengan angkrem, terbawa babon mau apa? Jenengan bobot niku lho maksude kok. Ya Allah. Lha kok purun Rialdo tirakat nirakati anak insyaallah. Mangke anak-anak jenengan nggih buntas kok. Netes kabeh. Neng burus-burus akhlake apik. Heeh, soalnya ditirakati. Tapi sebalike. Babon wayah angkrem kok bento. Nang wayah angkrem kok medan, medun kok petarangan. Babon bento kuwi. Babon wayah angkrem kok mangan. Babon gragas. Apa maneh nang babon wayah angkrem kok nggodhak lanangan njaluk dirabeni. Iku babon gatel jenenge. Angger petuk lanangan kok nang mapan. Babon gatel niku. Titeni iki nyo. Engko ndoke ado bunker. Nek apa? Babone bento. Neng ndok kok nganti do bunker kuwi sing bento babone. Lah saiki ana anak kok nganti akhlake do bunker niku sing bento ya babone. Oh, protes. Lah jagone, Pak. Jago iki mek panitia petingkringan tok. Delok. Pitik jagoi bareng rabeni babon ya. Dipenek cucuk ndase idek gegere cetet mumet ping pisan ser tinggal nyingkreh wis. Selamat tinggal wis. Mbuh nasibe babon piye ra ngurusi. Ndokmu mbak apa-apa ora ngurusi. Jagone goyang guyu kae lho. Lho ngene, maksudku ngene Bu. Karakter anak itu lebih didominasi oleh karakter ibunya. Pramila saking menika para babon-babon sedaya ingkang minulya. Lah bapak nderek bantu Riyadhah ndongake nyekapi kebutuhane. Apa yang ngombe ya ora oleh kok. Aja salahno lek ngajiku ora suwe. Anggite gak sereten nek ora diombeni. Salahe anggere ape ngombe mbok lokno terus kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Bahkan kula sampean ki nek ora iso ngaji, ora ngerti judule kitab, bab-bab ning jerone kitab ya gak ero. Fasol-fasole kitab, takbire kitab ya ora dunung, malah sepuntene ibu-ibu kadang-kadang ngalip bengkong ngono gak ro, ruwe alip kenceng. Kok gak enak ana guyune modho. Alip bengkong ku alip layinah kuwi lho. Lho, ora iso ngaji, tapi kok pengen oleh ilmu. Lah kuwi ana carane. Terus pundi? Ya mepet kuwi lek ana pengajian-pengajian ngeten iki ndugi. Nek Bu, sinten mawon sing ngaji, jenengan kok purun rawuh ngalahi teko. Niku kok apa sing disampekno ya? Iki umpama mbok goleki dhewe, kitabe apa? Bape ndi halaman pira baris keberapa? Kangelan sama nek goleki dhewe. Tapi nek gelem ngalahi ngene iki, lho ilmu nek mbok goleki dhewe angel ruwet iki diwehno sampean lung meroi mateng sampean kalek ngemplok. Enak ra usah kangelan. Lha kiai sing nyampekno kuwi kangelane suwe, Bu. Nek pesantren e puluhan tahun yo tirakat yo riado. Soro ngulane ditekakno mbayari larang ora rugi. Ngono le.
Lho, mboten kula gambarne betapa wong nek gelem mepet iki pena. Mepet nang gone sing apik. Ini al mar'u ma'a man ahabba. Wong iku sok no akhirat iki bakal dikumpulno karo sapa sing disenengi nalika teng donya. Ini malam bukti kecintaan kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Muga-muga kula njenengan termasuk jumlahe tiang-tiang sing didhawuhke Kanjeng Nabi, man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Mulane kan gelek pepetan kumpulan sing sae ben ketularan ngoten Bu. Gusti Allah nek pesen ten kula njenengan, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as-shadiqin. Heh wong-wong akeh sing padha iman takwa sira kabeh marang Allah. Nah terus kan gelek kumpulan niku wong sing teman-teman, wong sing jujur-jujur, wong sing apik-apik niku. Mergo kumpulan niku nulari. Dijawab, kumpulan wong apik ketularan. Kumpulan wong elek ya ketularan. Sing banter kumpulan wong pirek iso ketularan. Kumpulan wong watuk iso ketularan. Saman kumpulan wong sombong iso ketularan. Saman kumpulan karo wong medit iso ketularan. Saman kumpulan karo wong endel iso ketularan. Ngomong awake dhewe. Saman kumpulan karo wong gak salat iso ketularan gak salat kok. Ngaji ngene iki lho saman melek beber. Nang pinggire saman kok jeglak-jegluk ngantuk. Gak suwe engko sampean ya ngapa ngopo ngono. Ketularan. Mulane nek pinggir ngantuk jongkrono pisan. Timbang nulari yo. Anak-anak kita juga begitu. Ar-rajul 'ala dini khalilih. Halo. Anak-anak jenengan kok kumpulane karo santri. Insyaallah anak-anak jenengan ya dadi anak jenengan kumpulane karo bocah-bocah sing seneng ngaji. Wah anak jenengan ya seneng. Tapi anak jenengan kumpulane karo bocah sing penggaweane engko anak jenengan ya katut. Kula lak sering gawe contoh, krikil niku ora ana ajine, tapi nek pinter milih kumpulan iso larang kok. Lho krikil kok gelem kumpulan Brambang. Regane krikil padha karo Brambang. Nggih, Brambang dituku wong ditimbang Brambange, krikile ya katut ditimbang. Regane padha karo krikil pinter. Krikil sing sregep ngaji ngono. Tapi krikil kok goblok, milih kumpulan gak tepat. Kumpulan kok karo telethong. Ngajine ya padha karo. Pisan maneh dijawab. Ibu bapak jenengan ngertos lulange wedhus? Niku remeh niku nek kandil karo weduse remeh ya tengi ya penguk kotor rusuh lebus. Lho lulang wedhus sing remeh iki lho nek pinter milih kumpulan iso dadi mulya kok. Lulang wedhus gelem kumpulan karo Quran dadi sampule Quran. Dadi mulya katut oleh kemuliaane Quran dikei minyak wangi. Lulang wedhus iki lho dikei minyak wangi. Ana wong ape nyekel ya wudu dhisik saking sucine saking mulyane. Ayo lek nggawa dicengkiwing to di pondong. Lulang wedhus iku padahal dekek panggonan sing dukur. Habis dibaca diciumi banyak orang. Padahal nalika sek kandil karo weduse sampean mentolo nyium. Begitu kumpul karo Quran sing mulya katut mulya. Tapi lulang wedhus kok salah milih kanca. Gawat. Ana lulang wedhus kumpulan karo kayu. Dadi terbang. Ya apa-apa dikeplaki karo bocah-bocah. Angger ana acara ya keplaki. Iki mung berarti keplaki. Salah milih kanca, resikone ngono. Lulang wedhus kumpul karo kayu dadi bedhug. Dhuhur ditutuk, asar ya ditutuk, maghrib digepuk, isak ya di gepuk, wis subuh isu-isu urung ana cara apa-apa, dhek wis digepuki wong antek leso. Nasibe salah milih kumpulan. Paham mboten maksud kula? Nah, kula sampean iki nek kumpul karo para kiai, para ulama, niku mangke insyaallah uripe barokah. Awake dadi genah, anak putune, keluargane dadi api, ati iso tentrem.
Saman saya kemutan, ono tembang judule ilir. Ayo tebu ono tembang ilir, ilir. Ono jamuran, ono padang bulan, ono gundul-gundul pacul, ono cublek-cublek, ono seluku-seluku, ono turi-turi. Ngono. Lah nek model sakniki yo pengembangan. Mboten napa-napa, sing penting artine iki lho apik, ana maknane. Iku malah nek cara tasawuf kan iso ngilangi kotorane akal, regete ati. Kulo dhewe seneng kok lagu-lagu yang religi. Sing artine apik koyo Maulid Nabi, ungkapan kerinduan kepada Rasulullah, rindu Rasul, lagune Bimbo. Seneng kulo. Rindu kami padamu ya Rasul, rindu tiada terperi. Apa yang ngoten niku? Berapa jarak darimu ya Rasul, serasa dikau di sini. Betul-betul merasakan kehadiran Rasulullah. Cinta ikhlasmu pada manusia bagai cahaya surga. Kok gak nyoblas? Raiso. Mending tuku sate timbang tuku. Tepuk tangan untuk pedus-pedus kalian. Ngeringe ne ra bedal ngono. Ya Allah. Nek ndak apa-apa, rungono. Ini namanya titik asimilasi nilai. Understand? Understand? Apa? Pancene wong baro ki cerewet-cerewet. Para wali niku bijaksana. Lek nyebarno agama niku lho Bu. Dilihat kondisinya masyarakat itu bagaimana. Memang dipilih-pilih, dipilah-pilah, tapi tidak dipisah. Iki agamane, iki budayane, iki islame, iki tradisine, iki arabe, iki jawane, iki muslime, iki pribumine. Menurutku tidak dipertentangkan, tapi digabungkan, dipadukan, dijodohkan tanpa konflik, tanpa kekerasan, tapi lewat persuasi kebudayaan yang lembut sehingga mudah diterima oleh masyarakat dengan luas. Dadekno uripe masyarakat guyub, rukun, tentrem, berbagai komponen, kelompok, elemen disatukan iso dadekne guyub, rukun, tentrem. Mula desamu ki nek kepengin iso guyub, rukun, tentrem, kuwi nek ngundang kiai aja angger. Nek iso kiai sing model ngene iki. Lek lho maksudnya model ngene iki model kebijakane para wali ngono lho Bro. Lek aku lah gak ngomong model Anwar Zahid to. Lho kok kemletak men wong Anwar Zahid dudu kiai kok. Model ngene iki ki model kebijakane para wali ngono lho. Kok salah terus to. Masyarakat macam-macam, kelompok, aliran, kadang partaine yo beda-beda, organisasine macam-macam. Lah diajak untuk kompak bersatu. Tidak memperbesar perbedaan, tapi mencari titik kesamaan. Kerjasama tentang yang sepakat, dan tesamo saling menghargai tentang yang tidak sepakat. Ngono, Joko wis apik-apik kompak, guyub rukun, ngomong ngene, akhirnya malah pecah belah. Itu bukan dakwah, itu kesesatan. Paham? Anak kok ngoyong-ngoyong. Sampai ngombe ora oleh kok. Wis serten wisane. Ya tunggalen niki lho Bu. Iki bocah-bocah rebana khadroh dikeplaki. Kuwi nek ngeplaki wong kuwi biadab jenenge. Wong kok dikeplaki. Nah kebijaksanaane para wali timbang ngeplaki wong biadab dialihkan ngeplaki rebana. Menjadi beradab namanya peradaban. Supaya berkah ana nilai pahalane barengi zikir, barengi maca selawat. Ngono. Padha karo sampean to Bu. Kowe ngrawus bojo, umpah-umpah bojo, nyelatu bojo. Kuwi yo biadab, Bu. Wong bojo sing ngetengi kowe kok, Mbok. Biadab.
Lah saiki padha-padha ngobahno lambe, padha-padha ngetokno tenaga, padha-padha energi, padha-padha swara. Nah, dialihno gawe tahlilan wae, gawe yasinan, gawe istighosan, gawe manaqiban, gawe selawatan sehingga bibirmu berkah. Ada nilai pahalanya. Ngono. Wong-wong iki kadang dosa salah paham kok. Lah paling mboten kula sampean kok oleh barokah dongane. Awak dhewe ku nek arep donga dhewe iki rasane kok kaya abot to, Bu. Mergo jujur kula sampean iki atine kotor, kakehan do. Ibadah ya ora pati genah. Adoh karo Gusti Allah. Iki cara njaluk sak njaluk ya rada angel dituruti. Ibarate ngeten. Jenengan kepengin ngajokno proposal njaluk bantuan dana ten kene Pak Bupati. Lah niku ben diterima, ditandatangani, di ACC danane cepet mudhun. Kuwi sing nggawa proposal ya kudu wong sing parek karo Pak Bupati. Apa Pak Camat apa kuwi DPR kuwi ngono. Dadi kok diterima karo Pak Bupati, kondi iki Baoro, delok ya tanda tangan ACC danane mudhun. Aja proposale mbok gowo dhewe, atik macakmu kaosan singlet katokan cekak. Dadi sempar karo bupati. Iya, aku cerdas ku jenenge. Lah kula sampean ku ngono, ngajokne proposal nang gone Gusti Allah. Rasane nek awak dhewe kok kaya abot to. Nah, kae lho, ayo dok wasilah. Ten ngene sing keparek karo Gusti Allah. Paham napa mboten maksudku? Wis ana sing ngarani bid'ah, ya wis wong barang apik kok. Dibid'ah-bid'ahno ben. Awak dhewe ya duwe dasar kok. Nggih mboten? Sing wonten mawon. Wong saiki nek ndonga kadang medeni wong. Robana. Ngerobana tok sak jam. Padahal ndonga ki ana Allahumma ne barang. Nek robana sak jam, Allahumma sak jam. Allahumma karo robana wis 2 jam. Urung jaluke kuwi. Ngono ya ora mandi-mandi. Nek kok kalah karo dongane wong biyen sing do keparek nang Allah hatine bersih mantep yakin ibadahe apik kae. Ndonga pengen sugih rezekine akeh ngono trimo ngene nek ndonga. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma srita-sriti. Sugih sawah, sugih pari. Allahumma srita-sriti. Sugih meja, sugih lemari. Allahumma srita-sriti, sugih bebek, sugih meri. Iki sugih tenan iki. Wong saiki lho ndonga sugih pengen rezekine akeh. Lek ndonga bahasa Arab ya fasih. Allahumma rzuqna rizqon. Lek muni qaf nganti ndeli-ndeli ucul. Rizqon. Tapi kok menter. Napa? Atine kirang bersih, kirang mantep, kirang parek kalih Allah, ibadahe kurang temen. Kula niku nate, Bu. Wayah ngaji ngeten nggih, tengah-tengah ngaji niku ngapunten irung kula rada lara. Garing saking garinge njero. Ngapunten. Seger. Diem beren aku wong kene iki. Do kemenye. Wes rungokno. Pas wis rungokno kok. Pas tengah-tengah ngaji nggih. Nate kula pas tengah-tengah ngaji niku udan. Kan yo konsentrasine terganggu, kacau lah ngaji kena udan. So aku alah udan sing gawe Gusti Allah, terang sing gawe ya Gusti. Njaluk nang Gusti Allah. Kula ndonga mboten aneh-aneh, Fatihah mboten mawon. Tapi mantep kula yakin tak wacana Fatihah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Lha saestu bareng tekan waladdolin niku langsung tambah deres. Lho kok kalah karo wong biyen. Nolak udan iku lho trimo botol ini Bu didangakno. Langite ora sida udan. Udan nomok sak uyah jaran. Nyingkri udan. Seeling zaman kula critani. Ana wong lara untu mentek-mentek, lara untu kan ra karuan ya.
sing tanggane ora ana sing ngreken, ora ana sing niliki. Tapi sing lara polae. Nang larane mulai pucuk rambut tekan pucuk tungkak kemeng kabeh. Sambate ngaruwara. Nah, sambatmu kok gelani kowe? Nek tak suwuk, tak suwuk. Suwuke guyokno. Bismillahirrahmanirrahim. Godhong pari, godhong waloh. Ora mari tambah aboh. Wis sebulno. Ini waras kok, Dek. Menjajal sampean sing maca. Ana kancane sampean lara untu mentek-mentek nang suwuk ngono. Bismillahirrahmanirrahim. Godhong pari, godhong waloh. Ora mari tambah aboh. Urung mbok suwuk iki cangkemmu wis nyonyor sik. Urung mbok sebulno nyonyor jotosi karo sing lara kuwi. Kowe iki wong untu lara kok tambah di orang dulu itu ibu mandi parek nang Allah. Kalau dipanggil Allah itu seneng, atine itu seneng. Krungu azan ngoten niku senenge pol. Karena sadar memang azan niku timbalane Gusti. Pireng azan tok tok tok. Saking bahagianya dipanggil Allah, kekasih yang selalu dirindukan. Innamal mu'minuna alladhina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Niko. Dadi nek krungu disebut asmane Allah ya Allah gemeter. Krungu adzan iku. Seneng. Allahu akbar. Allahu akbar. Ngono ku atine iso terecep terecep. Saking bahagiane ning jawab sing enak Allahu akbar Allahu akbar saweneng ku asyhadu an la ilaha illallah asyhadu an la ilaha illallah ati saweneng Hayya 'alal falah. Dijujak Bu kon ajano kabeh yang kesuwen kok. Ngkon kabeh mbok rasani. Mosok bar asyhadu an la ilaha illallah kok hayya 'alal falah. Iki tak jujak ben cepet. Ngapunten swara kula rada apik. Padahal kondisi gorokane garing lho. Umpama oleh ngombe ini tambah enak meneh. Jawab la haula wala quwata illa billah. Sampai rampung la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus ndonga, Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma was-shalatil qa'imah. Bak ndonga nang cepet wudu, pakaian sing rapi, mundut sajadah, budal jamaah. Sami mboten kalih wong mbawara. Praketek tak praketek mah sami apa kadang krungu azan iki tambah dilokno wae la akbar Allahu akbar ora dijawabi tambah dilokno kok kecangkeme sapa bengak-bengok kene kualat kowe. Woi, kurung wadhan iku kudu sing seneng, jawabi sing genah, segera penuhi itu panggilan. Dong ora, Bu sampean tepak ngrasani wong ana azan. Prei napa terus ning ngrasani? Kadang ora aja. Allahu akbar, Allahu akbar. Iya yo azan yo. Syadanna Muhammadar Rasulullah, iya nang tetokno iya terusno iya. Hayya 'alal falah, diomong iya cerewet iya. Wis ngono nang gak gelem cepet-cepet salat semayan. Engko sik wektune sik dawa. Engko sik. Engko sik terus akhire gak salat-salat. Sekali salat borongan rombongan langsung sholli fardhu dzuhri wal asri wal maghribi wal isya'i. Kroyokan lillahi taala. Rombongan lillahi taala. Nung ngono kok njaluk mandi ora iso, Bro. Kan rumusnya jelas. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Duh, gak nyaut. Mbah, mbah. Iya karena abudu dulu nembe wa iya karena stai. Niki mboten kena diwolak wale. Zaman tau tuh mau wong imami mau coba fatihah tepak ayat iku neng mau cone diwale. Iya karena stai wa iya karena abud. Ini dibentongi uang kok. Aku yang melok bentongi lah ngono cara. Tidak oleh diwale. Ini rumus dan syarat. Iya kana abudu riyan nembe wa iya kana sta'in. Iya kana abudu wa iya kana sta'in. Iya kana abudu, hanya kepadamu ya Allah kami menyembah, hanya kepadamu ya Allah kami mengabdi, hanya kepadamu ya Allah kami beribadah, hanya kepadamu ya Allah kami bersimpuh, hanya kepadamu ya Allah kami rukuk, sujud, berzikir. Nembe wa iya kana sta'in, dan hanya kepadamu ya Allah kami mohon pertolongan. Na'budu riyen nembe nasta'in. Ibadah sing apik dhisik, ibadah sing tepak dhisik, ibadah sing temen dhisik, ibadah sing bener dhisik. Lagek njalu ojo kok njalu andra tau ibadah. Nek njaluk ya Allah nyuwun rezeki sing kata ya Allah, tapi salat ora sarasen, nenten mboten. Wong ndi? Oh iya, wong gonku ya. Ya. Wong kene api-api kabeh. Yakin kula, iki masjid iki jamaahe mesti meloper tekan jaba. Alhamdulillah. Saking melobere nganti nang jero ora ana wong eblas. Oh, cocok. Makanya ini kukunci ini nak buturin nembe nastain pun kan lihat wis ngumpul wis yang merolas apa cah mau saya ngaji ya tanggane dewe wain kok langge wis yang merolas kok anggitnya gak kesel loh ya pun nek ngumpulnya karo para ulama, maka kula sampan oleh barokah ilmune. Lenek nyakete nang para aulia, para wali, kecipratan karo mai. Maka lek nyakete ten gene Rasulullah, kula sampan iso ngunduh syafaate. Lek nyakete nang Gusti Allah, ketetesan rahmat lan ridane Allah. Semoga-moga sampun bu nggih. Kok dereng ya wis. Jujur bu, aku pun sebenarnya berat berpisah denganmu karena aku pun udah terlanjur mencintaimu. Nggak soalnya nek dijak ngaji semangat, tapi ya nopo bu mau dalem pun dalu kok ya. Kene kanor ya kok. Semoga-moga wonten manfaate. Ibu nyon pangapunten sing kula aturke mboten sedaya sae, omongan kula niku ya ana sing ora apik, ora genah, ra genah. Lah niku aja direken. Pokoke ngene lho Bu, sampean mangan nongkon niku enak napa mboten? Enak nek gak mbok emplok sak kulit-kulite. Ya kudu dipilehi to. Oh iki sing kena dipangan, dipangan. Lah sing ora kena dipangan ya sing krehna. Lah ngaji nggih ngoten, nggih? Sing ana manfaat, hikmah diamalke. Sing kirang sae niku nggih sok-sok direken ngoten mawon disepuro nggih Bu nggih. Nggih muga-muga niki langsung donga. Ngaji dalu niki muga-muga dibarengi hidayahe Gusti Allah. Sing rawuh pinaringan barokah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin allahumma shalli 'ala sayyidina muhammadin wa 'ala alihi wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala 'an kulli sahabati rasulillahi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin allahumma ij'al jama'ana jama'an marhuma musinatan nasilatan mubarakah
wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'zuma. Allahumma innaka ta'lamu dhunubana faghfirha, wa innaka ta'lamu 'uyubana fasturha, wa innaka ta'lamu hajatina faqdiha. Kafa bika waliyya wa kafa bika nasira. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar, wa qina adhaban nar, wa qina adhaban nar, wa adkhilnal jannata ma'al abrar bi rahmatika wa fadlika ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Jazallahu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahluh bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Nyuwun pangapunten, waffaqanallahu iyyakum lima yuhibbu wa yardah. Assalamualaikum.